apane? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter? Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Tak ibune lho. Kok engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng bae ngono. Ya. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Ora padha to kae. Pasti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok ta lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut, masa udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Wong kae bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula Pak. Wedan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka ngene. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae